Hadzun nafsi fil ma'siyati zahirun jaliyun wa hadzuha fit ta'ati batirun khafiyun. Wa mudawatu ma yakhfa iku sa'bun ilaju. Hadzun nafsi utai bagiane awak-awakan, bagiane nafsu fil ma'siyati ing dalam maksiat. Iku zahirun iku ketara, jaliyun terpetela. Hadzun nafsi utai bagiane awak-awakan fil ma'siyati ing dalam maksiat iku zahirun iku jelas. Khafiyun tur pertela. Apa zahirun iku jelas, jaliyun tur pertela. Wahadwa te bagiane nafsu fit ta'ati ing dalam ta'ati ku batinun ora ketara. Khafiyun tur samar. Wa mudawatu ma utawi ngobati perkara. Wa mudawatu ma utawi ngobati perkara yakhfa kang samar apa ma. Iku sok bun iku angel, iku sok bun iku angel. Apa ilaju, apa ngobati mayakfa. Apa ilaju, apa ngobati mayakfa. Nah, sampean waca fi'il madhi kang sal misale wa muda wa tu mayakfa iku sok ubah iku angel apa ilaju sami ini. Hadzun nafsi utai bagiane awak-awakan fil maksiat ing dalam maksiat itu dhahirun iku jelas jaliun terpertela. Wa hadzuha utawi bagiane nafsu fit ta'ati ing dalam ta'at iku berarti niku jeru atau batin khafiyun tersamar. Wa mudawatu maute ngobati perkara yakhfa kang samar apa ma. Iku sok bun iku angel apa ilaju ngobati maya. Dados artosipun wong nak maksiat ini bakas tiang Islam ya, bakas tiang Islam sing sae. Wong nak maksiat iku isin. Isin terus kepengin istighfar. Ya tiang nak maksiat niku isin terus kepengin apa? Istighfar. Tapi nak tiang niku taat terus ngerasa nguasai pangeran, nguasai makhluk. Kaya wong liya kudu taat mek dene. Wong liya sak ngisore dene mergo ngrasa ampun parek mek pangeran. Lah mestine wong parek pangeran tambah tawadhu ora malah ngrasa sak dhuwure makhluk. Lah iku paling angel. Dadi kita misale ndalake utawa kiamul lail ora tambah apik tapi tambah ujug rasa wong liya sak ngisore dene. Dadi wis keselen poso mek pangeran dibiarno perkarane. Lah nek apa dang atine tak mbulet perkarane. Iku mergo kowe misalnya bodoh jadi alim, jadi alim malah ngerasa berhak ngatur wong. Ngatur wong berarti kayak ujub kowe sombong. Mulane teng mriki wonten cerita sing teng sarah kitab niki wonten cerita. Wonten tiyang alim soleh terkenal wali. Iku saking kramate niku raja niku sowan kabeh sak negara sowan kabeh termasuk yen mboten presiden ya raja sowan sak pasukane. Bareng sowan candaleme ngomong hadal mulku laka kerajaan iki mung kagungane jenengan delok le raja sowan sak menaki walhasil akhire si wali tadi pas rajane sowan ketok ndekne mangan para saniki mbok kangkung apa napa kulo bisajar ya bolongane kangkung bolongane pokoke timun le mangan gak priya ibas cara saiki ibu-ibu edan mbok masjid hasil rajane akhire kecewa. Wong ono barani wali akhire balik kanan bareng balik kanan terus muni alhamdulillah aku dislametno sangko iku. Dadi iki kowe coba ciro-cirono tapi aku kudu mbok anggap ilmu kowe mbok ciro-cirono kowe dadi khas kowe mbok ciro-cirono dadi nopo khas kowe zaman akhir niku wong terkenal wali ya dadi gula sing suwan akeh sing salam tempel akeh tapi kowe darani ngono iku wales to riak ya khas. Tapi kena nak sebenar jadi wali terus terus. Padahal mu dari daerah nito terus jadi dua yo. Wali kok jadi dua dua. Lain kalau misalnya terkenal wali, rasa senang. Senang terkenal ulama. Ono senggal ngelo tako bingung noti. Tapi nak terkenal wali untuk dua dok. Jadi enak terkenal ulama. Iki ono gunane kan uang terus kepengen tako, kepengen misalnya mondok nana. Iki tinggal ngelo. Terkenal wali untuk servis dok tapi berarti tinggal ngelo. Dan itu zaman akhir berarti itu bakal zaman akhir. Jadi akhirnya kan terkenal wali tapi dari dina apa? Duit. Iku mulai rian dibakar. Iku lah wajah sidik ke sarai. Nak sempat ini ada sarang ngerti di rumah nama pun. Jadi iku lah wajah sarai. Waqat ruwiyahan Ali bin Abi Thalib kola. Inna wuha ta'ala yakulu lil kurra yaumal qiyamah. Kurra ini dia tiang apal Quran, dia tiang alim. Sami dalam bahasa rian. Alam takunu yurah khasulakum fissiri. Alam takunu tuba daru Nabi Salam. Alam takun tukdolakum al-hawa'id. Kue zaman yang dunia orang anak tuku-tuku dikai murah.
Kowe nak ketemu wong disujuk sik. Kowe nak ketemu wong wong siap melayani kowe. Kok saiki njuk keluarga kowe piye, Mas? Qad istafaitum ujurakum. Kowe wis bar opam dadi wong apal Quran, opam dadi ulama wis bar. La ajra lakum qad istafaitum ujurakum. Wis bar cerita dadi ulama, dadi wong apal Quran wis bar. Terus niki riwayat saking Sayyidina Ali dan saya tahu hadis ini banyak aditnya, banyak penguatnya. Mulane jenengan nate dadi wong saleh niku kudu duwe sisi basariyah. Kersane mboten pati entuk walese nemen-nemen. Nggih, nate dadi wong saleh kudu duwe sisi napa? Basariyah. Nek wong ngadi sakniki biasa teng pasar piambak blonjo terus. Terus wae kaya wong awam mergo ora kuwatir sampeyan kena sitop la ajrulakum qadistafaitum ujurakum. Wis bar ceritamu napa bar. Ayo jajal ke gerakan takfit. Nah. Gerakan wiridan. Apa? Duit tak. Ayo apa sih? Gerak. Gerakan jarak wali so nggak senang wali tambah selisih ada apa sih itu aku. Iso dihitung dengan Arab malah pun sakit dihitung nama. Orang repot bisa mana akhir apa ngaca apa kok. Langsung ke upah nopo. Dunia menjemben dengan akhirat di Dewi Allah. Alam takunu yurah khasulakum fisi'ri. Alam takun tuba daru nabi salam. Alam takun tukdolakum al-hawa'id. Wa fil hadisil akhir la ajru lakum qadistafaitum ujurakum. Kowe saiki wis entuk ganjaran perkarane wis entuk ning napa do? Paham kita bingung iki rasa apa ciro-ciro. Ya wonten ulama sing bantah. Lah misale entuk ning donya entuk akhirat ya pangeran ora bangkrut ya ana sing ngayem-ngayem awake ngono. Tapi yo ngayem-ngayem tok artine yo ora dinyali. Sing bebane ngono. Tapi ning artine yo beruntung. Nak bapak Rian zaman nak dawuhi kula ngeten, santri bek kiai ku pinter santri. Santri ku ikhlas. Kowe nak ngapal Al-Qur'an, iku setor kiai ora mluntir ku le syukur ra karwan. Alhamdulillah kang ku setor gak mluntir. Suwun cepet. Bareng ngapal Qur'an dadi kiai. Semaan kurang tok ngono gremeng. Dadi kan zaman mondok iso ikhlas. Apalan gak mluntir syukure wis pol. Tapi wis dadi kiai, sapal wis lanyah. Wah apalanya kok rantau, gue kok rapati seneng, maksudnya gue kan pinter di santri BG, dalam hal ini mun jujur, pinter santri, makanya jadi santri, ayo pinter, tetap pinter. Lu enggak tuh, zaman-zaman ngaji, sinau dalu-dalu, bisa ngopi, itu bisa sempurna, untuk utangan itu bisa sempurna. Bareng dari kiai, wes untuk ilmu akeh, pidato, rantau akeh itu bisa seneng, pinter di santri BG, pinter santri. Lainnya Mbak Mbak Nadawah Tengkulo bolak-balik. Ya, itu serapati malati. Saya malati itu santri. Aku lagi gue, di sini aku tidak percaya. Maksudnya kok iso? Karena kalau sudah di kiai, itu roh ilmu. Jadi, oh, jadi. Nganti santri itu sering jauh temu terakhir. Jogeman ke wani santri. Santri itu malati. Malah lagi ya, itu serapati. Dan sampai saya jajal. Ke zaman mondok, kelaparan terhadap duit. Untuk utangan, sepuluh ewa, itu sepenang. Iso sinau, sebenarnya. Tapi saya kira jadi kiai ya, umat esake, duit esake. Iso gak syukur kalau zaman mondok. Buatan sakit mau. Gak iso kan? Kue setor ngapal Quran, gak meluntur mau sebenarnya. Saya kira semuanya, tapi rapat intok akeh kan, ya duduk piye maksudnya. Tapi dia ciro-ciro. Ini gue ciro. Tapi apapun itu, sementing nggak coba ngukumi wong liya, ngukumi awake piyam, piyam. Kau nang ngukumi wong liya, senengnya makan kurban itu biasa. Ngukumi nawa awake. Rubama dakhala riya alika. Sesang otan gis mus bener ngaji hikam tambah. Misalnya kita terkenal zuhud tu, ya jadi duit udah menafi. Kita terkenal zuhud, mau parak negoro, terus urip mau mama elek pinggir kuali terus wiki ngono yo wong songan ya dadi gula wis repot wis besar karena zuhud ya dadi duwe wis payah-payah zaman akhir wis nek terkenal zuhud kan wong songan kowe ora nggo apa-apa mbah pangestune mbah terus gak salam tempel jenengan pun zuhud ge menisan ra lagi apa-apa mbah ya ora ono ngono iku ya agar terkenal zuhud malah ya malah entuk apa mbah ge malah apa payah-payah. Muka-muka pengiran sugih wau di ayam-ayam mau untuk dunia. Rubah mata sholat terkadang mlebu apa riya uriya pamer alaika ing atase sira. Min haitsula yang juru sekiranya orang ningali sopo al khalqu makhluk ilaika maring sira. Sekarang kita sering ngono riya kowe ra roh.
Istisrafuka ayya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Istisrafuka utawi oleh kepengen sira. Istisrafu kepengen sing banget. Istisrafuka utawi oleh kepengen sira ayya'lama ingin to ngerti sapa al khalqu makhluk. Ngerti bi khususiyatika kelakuan kekhususan. Kowe kepengen wong liya ku roh kelebihan. Iku dalilun, iku bukti. Dalilun ku dalil to bukti ala adami sidqika. Ing atase ora anane bener sira. Ala adami sidqika ing atase ora anane bener sira. Kowe ora bener blas fi ubudiyatika ing dalam kemawula sira. Mesthi kemawula be pangeran fi ubudiyatika ing dalam kemawula ning pangeran sira. Dadi anggere wong kok kepengin roh kelebihan. Iku bukti kowe ora jujur ning gone ngrasa kemawula. Dadi misale sampean kiai ikhlas. Wis niate ikhlas ngoten niku kadang nggih bangga anak ikhlasem dingerteni. Wah, ayo repot. Ono kiai istiqomah mulang ngono niku ya kepengin wong liya roh nak kowe napa? Istiqomah. Lha tekan misale ono wong saiki wayo kelompok sing seneng wayo ngono niku wong ben roh nak iku krana sunah rasul. Padahal atine ora iso ngempet bareng ngono ya repot. Lha iki seneng ya nak wong roh kelebihan. Tekan kowe kere yo kere ra de popo. Mulih yo bangga nak wong roh nak kowe kere terus sabar. Wis kere kok bangga. Ora lega nak wong liya ora roh nak dene kere napa? Sabar. Paham iki. Dadi iki korbane ora kok wong sugih lumoto nggih kere sabar bareng yo korban. Nang nak wong liya ora roh yo. Dadi wong kere sabar sing soleh-soleh sampean pameri. Kula nuna de boten mangan sedina. Ya alhamdulillah kok boten protes kok pengenan. Kok jawab e kula malah rong dino. Jawab e terus. Kula malah apa? Rong dino. Intine tetap memperlihatkan orang lain biar tahu bahwa dia lebih sabar karena wis ramangan rong dino. Akhire kan saingan sabar, saingan cerita napa? Sabar. Lah ngoten iku jenenge cacile. Dalilun ala adami sidqika fi ubudiyah tiga. Jadi wong kepengen wong liya roh kelebihane iku bukti ora jujur ning gone kemawon. Rata-rata orang alim menghuyuh-huyuh di dunia. Sekarang ini bingung deh, tapi di sikap cerita elek, jadi orang wajib menutupi elek. Cerita apa yang di ujub. Saya nak ketemu orang, iya, mangan, mangan. Pokoknya mereka bingung, jadi ini akhirnya ngomongnya tidak jelas. Lalu kalau suwur, saya nak sampai ke para pangeran paling gampang, minimal anut dohire teke hati. Iku pun kalau teliti, pun jadi ahwal kula. Saking guru-guru kula. Yen aku pengen selamat hatimu, iku minimal di perilaku sing mirip teks hadis. Misalnya ngeten, ada seorang kiai alim tangklet kula. Gus kula niku sering sinau hikam, tapi ati kula niku dereng saged nglampahi niku carane sepundi. Nak ngetokno elek mboten angsal pangeran nggih to, tiyang niku ora oleh crita napa elek. Perkarane nggih pancen Allah niku mboten seneng. Sawah niku api-api izzat. Crita elek ora oleh. Bahkan yang hadis ini, kalau apal hadis ini, hadis sohain. Kullu umati mu'afan illal mujahirin. Kabe umatku disepura, kecuali wong sing ngetokno dosane. Nggih, nggih to nggih. Misale Nabi dawuh, bengine iku bar maksiat. Waqat asbaha, waqat bata satarahu. Pas bengi ditutupi pangeran. Ya misale kiai lah ya di maksiat, ulama ya di maksiat, mboten Nabi to nggih, mboten maksum, nggih mboten Nabi ra mboten maksum. Tapi bareng wis ditutupi pangeran, ndekne dhewe cerita. Iku pangeran tersinggung, wong aku dadi pangerane sapian, salah tak tutupi, kok malah napa diceritakno. Wa qad asbaha ndekne yaksifu ma satarahu. Sebagian riwayat ya tik ngrusak tatanane pangeran. Cukup boten ngrusak sepundi, misale contoh, ya rasa tersinggung misale kados Mustafa wis jenggotan terkenal sunah rasul khusyuk. Misale lho, aku yakin ora tenan khusyuk. Terus waktu saat cerita, aku dhisik tau ngambung wong. Kan pertama pangeran nutupi sehingga ada kesalahan masal mergo wong kepengin niru figur Mustafa. Bareng cerita aku ya menungso ya dhisik tau ngambung wong. Kan wong terus sebagian nafsiri, wah nang ngono tak terus wae sak ki Mustafa wae tau misale. Itu kan kemungkinan secara syariat juga buruk. Kemungkinan secara hakikat juga nopo? Buruk. Nah, kitab-kitab fikih itu mendorong orang supaya jujur. Jare ngaku ngono iku jujur disebut iktiraf. Lah ini fikih yang ditentang ulama tasawuf.
Paham ya? Fikih yang ditentang ulama tasawuf. Enggak bisa, iktiraf itu enggak baik. Padahal cara fikih yang harus ikrar, iku kubila, ya. Agar ikrar, kubila. Jadi aku, orang iso nak cara ilmu hakikat. Ya buktinya Ma'is. Ma'is ini aku ngaku zina. Ya Rasulullah tahir ini. Kulau ini aku bakda zina, jinan sujek. Fa'arodo anhu Nabi minggu. Niki kulau cerita teks yang teng Musnadu Ahmad. Hari kedua Tuan Malik. Ya Rasulullah tahir ini. Fa'arodo anhu. Fa'arodo anhu itu beberapa hari. Bukan satu majlis Nabi A'arodo tiga kali. Bahwa tenak teng Musnadu Ahmad jelas ganti hari ini. Lagu lucunya Nabi itu tangkap tangga-tangga ini. Ma'is gitu, ngene tau raja. Afi aklihi se'un. Nggak nang Ma'is rontok. Dari tangan, boten rontok. Gak waras. Jadi orang ngaku cara Nabi Allah rontok. Rontok edan maksudnya. Tangga-tangga ini takok. Ma'is afi aklihi se'un. Apa rontok rubah cuma kali. Boten ya Rasulullah. Sampai ketiga. Ketiga Nabi takok. Is gue nang ngipit dok. Boten tenang ngipis putih sadar. Kok itu berapa kali? Sampai hari keempat karena Nabi sudah tidak bisa menghindari, akhirnya dirajam. Tapi apa yang terjadi malah secara umum kullu umati mu'afan illal mujahirin. Jadi kabeh umatku itu di sepuro kecuali sing ngetokno. Ngetokno dosane. Kula nate ngitung secara syariat. Umpama kabeh dosa oleh diketokno wong tambah wani dosa. Karena dosa ini menjadi kegiatan masal wong soleh, wong dolim, kiai, ra kiai, wong fasik. Sesuai kan jadi kebutuhan apa masal. Dan dimaklumi kan sesuatu kalau masal kan pasti apa? Jadi kula sirine, roh sirine. Kena apa dosa diketokno itu malah elek. Perkara ini apa? Nanti jadi kebutuhan apa? Masal. Dan dimaklumi apa? Dan dimaklumi. Nah itu paling angel ya. Dan terus caranya seperti itu. Gampang. Anut dohiri hati. Misalnya Nabi nate dawuh. Ini hadis yang Bukhari. Ayul Islam ya khairun ya Rasulullah. Islam sing saya sepundi. Jawab Nabi ku lucu. Ya tetimu to'am. Pokoknya mangan-mangan. Wa taqra'u salam alaman arafta wa man lam la ta'rif. Ini sarah kulo zaman kulo di ahli itu menangi Mbah Hamid Pasuruan. Saat ini menangi Mbah Mun. Mungkin nomor kita yang menangi Mbah Nawawi. Menangi kiai-kiai alim. Menangi Sinten Mawun. Rata-rata anak santri teko. Mangan cung. Mangan sih. Nah, kiai sing lucu. Ana apa? Ana sowan rokok-rokokan sik. Jadi menghindari hal-hal yang prinsip karena ya mau kangelan, ape ngomong ibadah wa diriya, ngomong dosa ora oleh. Tapi nang ngomong tut imut to'am kan sama senajan to kesane gak serius, tapi ku malah ora hadisin, napa? Lan iki sebenarnya nanti tamu tak warai kiat-kiat alim terselubung ngono nek ana tamu misalnya ana rohin teko, mangan hen, pun marung, wes bar mangan turu. Ora apa ngel-ngelo aku metu iku ya dadi. Dadi pokoke sing gampang-gampang ae. Mereka itu sesuai dari hadis ayul islami khairun ya Rasulullah kala tutimut to'am. Itu orang kalau tutimut to'am itu udah harus serius kudu mangan, kudu dar buatan. Setidaknya yang ceria, yang gampang, tapi gak repot. Ya, mangan kan gak kudu sego kan, misalnya sego kayak gedang goreng, ya nampak mangan. Mending juga sego warneng, wah bisa ake, tak boleh. Faham gitu, terus ini panjang paling angel. Ini bab noto hati paling angel. Kue orang itu no api yang bisa lama pengiran. Wa amma bini amati robika fahati. Tapi cerita berlebihan kok berdiria. Lo tekan racerita lu, ya kok jadi ujub nih ngati. Lo aku kasih lo racerita. Berarti aku wong api, mergo iso nyimpen api. Lo itu ya ujub lah, goblok. Paham ya? Lalu sampai apa? Ya mangan-mangan itu paling selamat gitu apa? Entah no. Mana tak rokok wong alim-alim. Lah bapak anggere ana tamu alumni bapak crito yai badhe matur penting. Oh penting yo mangan itu mangan. Ceritamu iku ora penting, kira crito iku tetep urip, tapi nek mangan mati jung guys, mangan. Kalau tak niki paham tambah suwe ngiyai tambah paham dadi. Paham ya terus niku kiat-kiat dadi wong alim napa terselubung. Insyaallah niku barokah niku paham. Barokah tenan warga niku. Ghaib nazaral khalqi ilaika yang zurillahu ilaika. Ghaib nyimpeno sira utawa ngilangno sira ngoten niki. Ghaib ngilangno sira sang kata ghaba, ghayaba, ghaib. Ghaib ngilangno sira nazaral khalqi ing pandangane makhluk ilaika maring sira. Makhluk cara pandang terhadap Anda iku ilangi, hilangkan dari hati Anda. Yang zur mongko bakal ningali.
Yen ati wae langsung yang zurillah. Yang zur mongko bakal ningali sapa Allah, Allah ilaika maring sira. Dadi lupakan semua cara pandang makhluk ning kowe. Nanti pasti Allah melihat kamu. Dadi kowe aja delok cara pandang manusa, tapi delok cara pandange Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe nak pancen iso ngilangi cara pandang manusia, engko kowe ditingali Allah kelawan aini rahmah, kelawan pandangan sing penuh napa rahmat. Misalnya sampai mulang, atas kulonnya pegawaiannya mulang. Terus pokoknya mulang perintah Allah. Sekarang usah peduli mulangnya nak tahu rasa ngaji akeh tahu rasa uang paham tahu rasa turu tahu rasa wes rasa usah. Malah rubat, malah nopo rubat. Terus pokoknya Allah mutus mulang, terus mulang. Terus kalau nak bermulang dengan hati, nak aku bener famin Allah, nak salah awakku dewi bar, wes nopo bar. Terus ini nak bener lagi jenengan nak salah kalau piambal. Kalau salah nih pantas mau nora pengiran nora oleh salah. Nih malah pengiran so nengira karuan. Jadi rau sa istighfar teman-teman. Hanya nih kalau menurut orang oleh salah. Nih oleh salah jenengan pengiran. Lu terus pengiran seneng. Bahkan sangi senengnya pengiran tentang hadis kutsi. Nak ono kau laku ngaku salah. Oh rajin sepuro lah tak sepuro. Kau ini bener pancen nih rasa salah mau aku tok. Kau ini bener. Nih rasa salah apa aku tok. Lu jelas nih ini riwayat Muslim. Wa ilam ya stafir. Senajan tu, ini orang jaluk nopo sepuro. Jadi alima abdi annalahu robban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu fi dzambi. Malaikat domongi. Kau laku iku wis bener dek ini roh di pangeran sing nyepuro. Ya duwe pangeran sing iso natrapi dosa. Maksudnya sing iso nyiksa. Tapi kau laku iku apik ngerti nek aku iso nyepuro. Terus malaikat isyadu ya. Hei malaikat sekseni, cah iku wis tak sepuro. Dadi aja masalah no, cah iku wis tak sepuro. Dipaham ya, terus dewe nabi nek nak ke bener, faman wajada khairan fal yahmadillah. Waman wajada siwa dalik fala yaluman na illa nabok nafsa. Jadi ojo geman nyalahna kecuali awake dhewe. Ya ampun. Ngoten mawon ra usah ndelok cara pandang manusa. Cara manusa ruwet. Ana wong ngaji ra teko ngaji tak ono apa saiki ora ngaji dhisik ngaji. Ya kok kesuwen nek ngaji cek ra ngaji bar urusane dhewe paham. Wis kuwi seneng dona wis. Kok karo dhewe kok mikir ngono bareng lha opo? Kula mboten nate terlintas ngono. Misalnya kalau dua jamaah ngaji atau orang pray itu betul nanti terkepikiran. Allah diutus mulang, Allah mulang, berarti tugas selesai. Orang ngantar tanda tangan, damai. Mendengar ngantar tanda tangan, nabo damai. Wajib lan ngilang no siro. Wajib lan go ipo siro. Sang kata go ip. Wajib lan go ipo siro. Ngilang no siro. An ikbalihim sangking madhebe manusa kabeh ale kaing atas siro. Misalnya sampai ngaji kulo sedanten, ini jenenge ikbal. Wong cek ngaji kue kabeh ku ilangi kabeh ning atimu mergo bisuhu diikbalihi. Mergo sebab kue nyekseni madhepe Allah ilai alaika ing atase sira. Jadi misalnya contoh gampang nggih, sampean sedekah. Wong antri ning gone pintune sampean kaya kasus-kasus sedekah sing akhire ana mati. Misalnya ke sedekah wong sak latar ngenteni dhuwitmu kabeh. Kowe aja delok wah wong sakmenake kok butuh aku. Berarti kaya ujug, kowe ra pangeran kok ngerasa dibutuhno uwak. Tapi bercerialah kowe seneng ya Allah, saat ini jenengan mirsani kula, mergo kula nglampahi perintah jenengan kula sedekah sakniki saged sedekah. Iku jenenge napa? Lupakan pandangan makhluk, ingatlah pandangane Allah Subhanahu wa taala. Misale kados kula sakniki mulang. Nak perasaan kula bener ora urusan. Mungkin mbok paham mbok ora mbok ngrungok nombora ra urusan. Mergo kula wis sibuk begitu senenge kula saiki pangeranku, zat sing gawe aku, zat sing duwe swarga neraka, zat sing ridane paling penting saiki ningali aku biaini rahmah kelawan penuh kasih sayang mergo aku nglakoni perintahe apa. Iku jenenge apa? Lupakan pandangan mereka, sibuklah bisuhu diikbalihi alaika. Faham? Misale ke salat nggih ngoten, joko salat dadi imam. Wah, makmum aku wakai lah, aku mau cokok kudu fase. Berarti kayak delok cara pandang makmum. Jadi sholat aja saya lengah pengiran. Alhamdulillah aku rapati senja di delok Allah kok pas sujud, di delok Allah pas ruko. Kaya apa nak Allah delok aku pas demenan, pas korupsi kan di sini-sini uang. Jadi ya sholat is mikir ngoten mawon. Alhamdulillah saya ini ditinggali Allah pas sholat. Kaya apa isinku nak ditinggali Allah pas papon yang perapatan, pas jadi walhasil gue lengi-lengi terus niki ilmu tenan, jadi wong iku ora oleh delok cara pandang makhluk tapi delok ning cara pandange Allah Subhanahu wa taala. Wa ghib an ikbalihim alaika bisuhu diikbalihi alaika. Lupakan semua pak cara pandang makhluk,
wes kowe saiki delok apa. Meskipun sampean misale korupsi, bar korupsi tobat, wong iki mencibir kowe sibuk, Allah maha tobat saiki nyepuro aku wong ribet Allah. Iki pedhe. Tapi syaratnya tobat balekno lho, aja kok tetep tobat tapi duwe napa? Nah, nah niku ora nak kliru, sing jelas kok sudut pandangnya Allah syaratnya tobat itu balekno barang sing dicupuk. Kok bar nyolong tok astagfirullahalazim, tapi duwe dinggo ora koyo ora ono aturan kok ngono ora ono. Man arafal haqqo syahidahu fi kulli syai. Man tesapane wong ku arafa iku kenal sapa man, ngerti sapa man al-haqqo ing Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah ku zat sing hak. Syahida mongko nyekseni sapa man ku ing Allah fi kulli syai ing dalem saben-saben perkara. Wong sing wis parek pangeran tenanan iku roh kejadian apa wae, ilinge pertama mesti eling Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing roh Allah tenan iku ngalami kejadian napa mawon ilinge pertama langsung Allah Subhanahu wa taala. Tetes wonten dua wali sing beda madhab tapi sami-sami wali. Wonten wali nak dikai duwe. Dikai duwe tiyang utawa dikai duwe kuatan niku susah. Kerja anal balane. Aku balak wis teko. Mergo duwe akeh pengaruh akeh. Dadi dhekne wedi mergo donya mbek duwe iku fitnah. Wali sitoke ngene, wong kok sombong ngono. Lah sombong piye? Lah rumang samu rezeki kok sapa? Ya kok menungso dikeki wong goblok ora barbar. Jenenge rezeki kok pangeran, kok sombong dikeki rezeki pangeran ora gelem dadi nyek-nyekan. Sitok wis nyekseni. Lah makome dhuwur dia dhuwur sing nyekseni nek iku kok Allah. Atine wis dhuwur nyekseni kok Allah ya ora sombong mergo nampa rezeki. Nah ngono tenan lho ya syaraté ngono tenan lho ya. Dadi artine wis bener cara Allah sik entuk dhuwit. Ya tapi ngono tenan lho ya pangeran. Lah anak sing mau wis ora kasil entuk dhuwit maksa zuhud ijek nganggep rezeki kok menungso. Lha iku oleh cara pandang. Jadi padha waline lah kadang cara pandang ya beda. Saya itu sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, itu kitab tasawuf yang dipakai semua ulama. Mulane kata Kiai Qusyairi itu mergo tabaruk mbek kitab napa Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku tahun 300. Jadi master kitab Ihya. Imam Ghazali itu pengagum Imam Jinten Qusyairi. Jadi Ihya itu ya disarikan dari sekian ilmu. Tapi induke Ihya yang itu kitab Risalah Qusyairiyah itu disempurnakan hanya satu jilid. Ihya jadi pinten 4 jilid. Karena Ihya terus menambahkan dari beberapa pengalaman pribadi ini Imam Jinten Ghazali. Kulo gadah kitab Risalah. Terus riyen alim-alim itu yang kalau tak cerita sedikit ya, ben rosanat ya. Alim-alim itu yang sedan teng daerah Rembang wonten makome wali terkenal jenis Sayyid Hamdiyah Sato. Sayyid Hamdiyah Sato niku putune Sayyid Umar Sato. Putune sinten Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku gurune Mbah Mat Sarang. Bae Mbah Mun. Dadi Mbah Mun duwe ibu jenenge Mahmudah, duwe abah jenenge Ahmad bin Syu'ab. Lain Mbah Mat itu mondok teng Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake sing aran Iyanatut Thalibin jeneng Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku riyen ngajine teng kakake teng dinten Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku mulane sanad tasawuf kula, sanad fikih kula niku gitu, Sayyid Umar Sato. Mek niku gurune Mbah Mat Sarang. Niku Mbah Mat Sarang niku nate nyuwun ijazah Thariqah Naqsyabandiyah. Napa Thariqah Naqsyabandiyah. Padahal Sayyid Umar senengane mulang takrib, mulang jurumiyah. Sering nyek adike, adike wali-malime wong Mekah mujaddid, Sayyid Abi Bakar Sato sing aran Anas niku napa mujaddid. Dinya maca kitab kok gedhe-gedhe niku ora kena diapalo santri, maca kitab ku cilik ae sing kena diapalo. Mulane metode itu yang diterapkan di Sarang, di pondok-pondok Indonesia, mergo sanad-sanad tok Sayyid Umar Sato iku muhafadzah, pokoknya kitab ku cilik tapi kena napa diapalo. Jadi metode ngapalo jurumiyah, misalnya Sifaul Janan, terus golongannya kitab-kitab cilik niku ana sanate, mergo kitab ku cilik lah nak kena napa diapalo. Ya nek iso aja kena to ya pancen mbok apalno. Nah terus bareng nyuwun Thariqah Naqsyabandiyah mboten nangsal. Disukani kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Oke, ora usah melok Thariqah. Wis kita sinau kitab iki. Jadi kitab iki lam yazalu ulama mulai dhisik senengane sinau kitab iki. Nah, ketika Sayyid Hamzah Sato rawuh teng kene sedan di antaranya ketemu Mbah Mat niku.
ya napa cara sakniki nggih mengkaji ulang atau nyijazano ulang kitab sing dijazano bae. Nah, di antara kitab cerita kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah itu min awali hatta akhiri cerita ahwalul qalbi, prilakune ati plus ahwale para masae. Dika terus kitab Hikam niki iduke nggih Risalah Al-Qusyairiyah ta mergo Hikam niku murite Ali Al-Khawas. Nggih nembe kitab Hikam nembe. Terus nak buatan lepat niku murid putu Mbak Hasan Syadzali. Jadi Hikam ni murid putu Mbak Sinten saya Abil Hasan Syadzali. Hasan Syadzali ni nembe tahun 700 tahun 600. Hasan Syadzali ku era setelah Syadzali jauh. Gitu. Nah di antara perilaku para wali itu cara pandang beda. Im wali terkenal Nuruddin An-Nuri. Mulanya kata tiang jenenge Nuruddin An-Nuri. An-Nuri itu wali gede. Angkatannya Abdul Qasim Al-Junaidi. Abdul Qasim Al-Junaidi niku wali tapi rada syariat. Dadi nek lara wis sambat rebar-rebar. Dadi nek lara wis sambat, ora di dhuwit ya sambat. Ditiliki Nuruddin An-Nuri. Aku iku lara. Suwara kabeh awakku nganti dhuwur nganti sore. Dinyak bener kowe ku wali kok sambat. Wali ku ya ora usah sambat kaya aku. Wong para pangeran kok sambat jare aku pancen jarak sambat. Nak kekasih pangeran iku ora iso nolak balake pangeran. Lah maksudnya piye? Ya aku pancen ape sambat terus ben ketok aku kawula, nak lara bengok-bengok sing ora oleh sambat ku pengiran. Nek sambat ae ben kok ana ilmu. Lah mulane sampean sering sambat berarti makome padha karo Abdul Qasim Al-Junaidi. Berarti kena sambat kok disalahno wong. Lho piye lah ngetokno nek aku manusa ora pengiran kok malah mbok lara. Iku ya ana ilmune. Wong ngene ku ya ana napa? Ilmune. Berarti sambat ya ana ilmune, gak sambat. Ya ana ilmu. Nyatane padha kliru ning sing ra sambat saiki ora kok krana usul ning pangeran krana ndablek kesuwen utang kan suwe-suwe ya ora napa sambat. Ya jogeman kuwi ngene iku ora sambat krana ndablek sambat krana nyemek cemek iku jogeman. Berarti kaya koyo wong kafir ora ana elmune blas. Masih wong kafir PKI sing ra tau ngaji nek wis terbiasa utang terbiasa ditagih ndablek to ora. Ndablek. Masih wong-wong nasional sing ra tau salat nak sering rada duit, ya sering ngeluh cemen. Nah, berarti ya dilakon ini ora krono Allah, ya dilakon ini ora krono Allah. Nah, nak kita ahlul ilm, kudu ini pas ora sambat mergolillah. Aku kok sambat piye, wong catetan ngono kuwi sono ning kodok, koda. Berarti ora sambat ya lillah, engko sing sambat ya lillah. Panjenengan kula menungso Gusti sing ra ndek utang gak jenengan, sing ra oleh sambat jenengan. Aku lho biang salmawon Gusti wong menungso. Jadi podo wali ini wis benten manhaj. Ku nak mbok lakoni kul kulum menain dilla. Famaliha ulail qaumi la yakaduna yafqahuna napa hadis. Nak wong jaba ora paham kabeh. Wong liya kok mboten paham, misale ana kiai diutang jare wong liya, kiai kok diutang, padahal kiai ini dhewe tenang ae. Kok darah pangeran sing nyaur, pancen saiki butuh ya utang. Ana kiai seneng dhuwit jare wong-wong PKI, wong kiai kok seneng dhuwit, jare sapa kiai seneng dunya, nanti dhuwit disimpen. Padahal kiai mau nyimpen go perjuangan. Nyimpen go perjuangan ibadah. Go wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Lah wong liya ora ngara paham. Niku disebut apa fama liha ulail qaumi la yakaduna yafqahuna hadis. Dadi sawangane padha kiai ra duwe ya sambat, PKI ya sambat. Wong-wong dalanan ya sambat, tapi beda nek kowe kiai tenan sambat nunjukno basaria, nunjukno kemenu sana. Mergo atimu muk ngakoni sing ora mungkin kurang namung Allah Subhanahu wa taala. Ya soal wong liya nganggep dibule padha to, kiye nek ora didhik sumpek. Ya pancen padha-padha sumpeke, tapi kan beda. Sitok binurim minallah, kowe ora ana nure blas. Mergo nek sing ana nure mesti kul ngucap sira Muhammad kulum minillah. Mulane sebagian ayat kulillah. Wis mat, pokoke kabeh iku unsure Allah mat. Kulillah. Terus sumbazarhum fi khodim al-abun. Bariku wong barno. Carane pandang ning kowe piye barno. Jadi pangeran gak ngerti istilah sumbazarhum. Zaru ninggalo sira. Fi khodim al-abun. Lha kuwi makom musuh ngoten wong niku. Ora sawangane dhuhire padha lah, tapi beda. Sambate Abdul Qasim Al-Junaidi gak ganggu kewalian, malah tambah sambat, tambah diangkat pangeran. Mergo tiap sambat pun bagus di sura pantes sambat jenengan. Nah, kula sambat nggih. Pantes. Iku dadi saiki alhamdulillah makom padha ambek Abdul Qasim Al-Junaidi. Nah, mun dhuwur berarti menapa?
Waman ahabbahu lam yu'athir alaihi syai'an. Waman tisapani wong ahabbahu seneng sapa man hu ing Allah. Lam yu'athir mongko ora bakal menangno sapa man alaihi ngalahno ing atase Allah syai'an ing perkara apa wae. Dadi wong nak seneng Allah tenan ora bakal milih liyane. Ya artine sapa wae sing wis ana tatanan cara Allah ya sebab tampa. Muni seneng kok ngalahno liyane. Angger suwani seneng Allah ya ngalahno liyane Allah. Innama hajabal haqq niki mun mulai akhir-akhir niki mun mulai wusule sing aran hikam wusule Ibnu Athaillah As-Sakandari. Innama hajabal haqqu anka siddatu qurbihi minka. Innama hajabal haqqu anka siddatu qurbihi minka. Innama hajabang misalnya kaaling-alingi utawa ngaling-alingi al-haqqa ing Allah sing hak angka sanging sira. Innama hajabang sing ngaling-alingi al-haqqa ing Allah sing hak angka sanging sira. Apa siddatu qurbihi bangete parke Allah. Banget-banget parke Allah mingka sanging sira. Niki usule sing aran hikam. Allah iku kowe ra iso roh mergo sanging parke. Dikados kowe ra iso roh bathuk mergo sanging parke. Kowe ra roh kelopak mripate mergo sanging parke. Lah niku sing ilmu hakikat. Aku roh ruhe niku mergo adoh. Angger roh iku berarti ana adoh. Nak gak roh mergo saking pareke. Mergo wong iku ora iso ndelok jantunge dhewe, ora iso ndelok gulune dhewe mergo saking napa? Pareke. Lah Allah iku saking pareke ning kowe malah kira roh. Dadi saiki ngene. Padha-padha ra roh pangeran, nak wali mergo saking pareke. Nak kowe saking aduh, ini aku musibah. Jadi aslinya kue raro pengiran aku ramu musibah. Tapi ora roh sing krono saking parke. Ojo kok ora roh mergono po aduh. Wanah nu akrob ilaihi min hablil warid. Allah luwih parek tinimbang gulum hablil warid itu gulu sing nenggone ati. Apa urat sing nenggone ati, sing nenggone gulu. Kulo nu ngerasa lo tenang. Rasa lo tenang, Allah itu parek. Lalu aku buatan parek bareng sebut ini. Misalnya sampean tak takoi, ini tak latih secara syariat. Misalnya sampean tak takoi, sampean roh detak jantungnya sedina ping piro kan gak roh. Sistem saraf yang di jantung kita apa roh buatan roh. Artinya pertama yang menjadi kita tahu bahwa Allah ada dan punya peran adalah kita hidup ora roh nyawa itu piye. Nyawa kita itu piye, sistem tubuh kita piye kan gak roh kabeh. Dan ketika kita mukmin pasti mengunsurkan itu kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Berarti Allah kan sangat dekat karena semua perilaku kita, unsur dari kita semuanya min Allah. Saking dekatnya. Justru saking dekate ora tau mbok bakar. Saya sampean tak bedhei, sego sak piring mbok anggap penting, ora ramangan mati, mulane sego sak piring iki penting. Jarene jantung, penting aku. Kowe nak ramangan iku jek kuat 3 dina urip, lah nek aku ora ono rong detik ke mati. Berarti mak sego sak piring mbek jantung penting di jantung. Tapi jantung mbek sego sak piring sering mbok bakas endi? Sego sak piring. Artinya jantung saking dekatnya justru tidak pernah kita diskusikan. Allah yang ngono saking pentingnya wis menyatu tapi ampun wah ada diwujud. Nanti kowe lali ra tau kok bakas. Jadi artinya ra bakas Allah nemen-nemen yo napi tapi nak sing krana parek. Lah musibah iki to ra bakas krana aduh, lagu musibah. Mulane wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mulane kula nak teng narukan mriku teng desa kula niku nak diken yasinan. Biasane kula sering kan mimpin yasinan. Nganggo speaker genate tapi seringe mboten. Dadi sehingga toko-toko sing ngerti anger wae kula maca yasin nggih ora wani nggih karo speaker nggih sareng kula nggih. Nggih sebagian sing tahlil yo nganggo speaker. Kula ngangge genate, ra ngangge genate. Gigo iling-ilingan. Jadi kalau dua sanat teng hadis sokeh, Abu Bakar nak wiridan teng gene masjid ulirih banget. Ya Allah, nanti kanjeng Nabi nate jajal mireng akan mboten pireng. Lima daya Abu Bakar ini. Abu Bakar kuwi ora wiridan lon banget ora sama apa. Kula niku izin Gusti, nak nganti banter terus kula sawangane ndangareni Allah ora pati krungu. Jadi sing bengak-bengok ya rada ngenyek pangeran kok dadi gampang. Lha mboten iki ora usah ora nyinggung istighosah. Maksudnya ini biasa mawon iki ilmu. Ya dirungokna ae biasa. Wong ilmu kok mbok anggap nyindir. Senengane kok tersinggungan kok cah wedok paham ya.
Nak wong ayu cawe itu terimaan pantas. Terus kiai tua tua biasa bin istighosah diomong ilmu kok dari kunyi kok sensitif banget biasa. Wong itu hati sokai. Kaji Nabi kulo niku isin. Wong pangeran ku perso gumrejete ati kulo. Kok tak terang nol kulo nopo. Umpama saged tak luwih lirihno tak lirihno. Mulane innallazi unajihi yasma'u lizat sing kula bisiki. Mulane ning Quran saya munajat. Munasat munajat itu bebisikan apa bengak-bengok. Mboten kiai mun amanani munajat bebisikan apa bengak-bengok. Bisikan. Bisiki ku nganggo sound system iso. Lho mboten jawab mawon. Iso bisiki mek sound system. Oke, semalam banyak pihak sing ngono tersinggung. Jenenge bisi iku yo bisi mboten napa. Yo padha bengok-bengok kok. Sing muni sampe tetep kuwi lha. Mun jare aku kajare Kanjeng Nabi yo asopta, asopta kuwi bener. Lha Umar tak wiritan bengok-bengok nang masjid. Pah pah bengok. Pian tere ra karo. Ya Allah, wis wae bubuan. Marani Kanjeng Nabi. Ya Umar, kena apa kena wiritan pian ternyata wong-wong do krungu. Umar jawabnya enak, uki dilusna, betul ngantuk. Jadi ternyata makom bengak-bengok itu alasannya ringan, betul ngantuk. Ayo, saya ini duur di makom sing isin, ambek sing bengak-bengok mau ngilangi. Ngantuk. Betul jawab. Mulanya rawana ceritanya, Umar kok makomnya gak duurnya Abu Bakar, rawana ceritanya. Perkara ini Umar alasannya sederhana, jadi benar apa? Ngantuk. Ya, tapi artinya ngene nak sing nganggo sound system anut mazhab Sayyidina Umar. Tapi alasane ya sederhana. Alasane napa? Sederhana, ben ora ngantuk. Dadi ya iku padha bener. Lah Nabi nggih dawuh padha apike. Tapi tentu ora ana iman sekuat imane Abu Bakar. Dawuh Nabi, Abu Bakar ngeluwahi kowe iku ora krana akeh pasane, akeh qiyamul lail, tapi seun waqara fi sadri. Ati ini ku tenang banget ambil Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai isi. Wong Abu Bakar kok mboten wali sebuti. Orang ahabul khalqi ila rasulillah. Abu Bakar nak mangan iku isi. Nak mangan sithik. Ditakoki tiyang alasane ngapa? Ya Abu Bakar, kenapa? Abu Bakar sama nak delok film Umar aku kuru gambarane napa? Kuru. Abu Bakar kuru banget. Sampai ini film-film gambarane nggih kuru. Banyak nggih kuru tenan kalau delok teng kitab-kitab gambarane kuru. Wong ngertakoki alasane. Inni astahyi min Allah. An at-ata ba'a ilal kholat. Aku iku isin. Jadi kalau sepisahnya sidik-sidik yang isin. Aku nak kakean mangan kan sering nguyoh, sering ngising. Aku isin. Di delok pangeran pas nguyoh, pas ngising. Nguyoh, pas ngising. Aku ya tenang aja. Mangan gelegean, bariku ngising. Bariku gelegean rokokan turu. Bariku kok mangan? Menambah cerita, aku omong. Mungkin dua kiai kesasar ni, sebagian kiai kulo, jora wajib buat tiru, tapi sebagian kulo kiai kulo, nak ada santri mangan nganggu, apa? Sing tiga tekel tangan kulo tu, garpu kuat dengan apa? Mangan kok tangan loro, kayak kepiting. Jadi cara kiai kulo, tapi buatan sebagian kiai semua, ini rasa, kuat dengan tenan, dia nak mangan dia tangan kita tenan. Tapi alhamdulillah kiai sana kiai nganggu tangan loro, gemun kata, jadi apa? Alasane yo mangan kok kaya kepiting kiri kanan nyekel. Mangane kewan kados kethek barang kase kan kiri kanan nyekel. Mulane malaikat ngisap yo bingung nek ndelok tangan kanane anut sunah rasul, nek ndelok tangan kiri ini sunah setan. Ke zaman Nabi Sugeng nak dawuh aja mangan tanggo tangan kiwa, iku mangan carane setan. Berarti kena anggo mangan tangan kanan dan kiri plus berarti sunah rasul jalan, sunah setan. Jalan. Ya, itu malaikat terus piyeng itu. Bu, dia semua. Mulanya mulai saya gila tes ya, dia nak mangan. Gak usah nggak guna pok garpu. Nah, contoh alasannya bergora duit tapi dilatih. Lo tuh nanti rumah kulon tuh garpu mau sitok. Kadang buat anak kulon apa mangan mie bingung. Perkara ini garpu ini. Nah, itu tujuan kulon ben sering rakyat temu. Mungkin cileng. Kepiting cileng. Jadi kadang santri nanti kadani apian hadis rapati mandi. Kaya nak kepiting ya wedi tenan ya. Yang niku ya orang anti haram tapi nak mbok etung nggih ngoten. Zaman Nabi Sugeng niku menegur wong mangan tangan kiwa mangane mbek setan. Lah berarti nak sampean kanan sunnati Rasulillah kiwa sunai setan. Nah sunai Nabi mangan ra warek kowe warek berarti setane entuk loro kan. Lho mboten fair mawon, setane entuk loro kan kiri dan warek.
Paham ya? Terus Nabi nak darik munyai sekitar 32 atau 6 riwayat. Pokoke nganti hancur. Kowe rada hancur lak-lak, berarti setan wis telu. Paham ya? Nabi diadat nak darik kudu ana kancane, cah yatim utawa miskin. Kowe dhewean, setan menang papat. Ora rebuk kok gak ditebuk, tetep menang napa? Menang napa? Setan. Mulane maca bismillah, ben setane kalah meneh. Dadi engko bu meneh dadi. Jare nak wong mangan maca bismillah kan setan rambat duri. Ya tapi nak nganggo tangan iki kok mbaturi meneh. Wa qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabbaban ilal atomi. Ini pas usul ya. La yakun aja sampai ono. Niki makom paling dhuwur iki. La yakun aja sampai ono apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atomi maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nak saiki kelar kaji, terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe-duwe gemah ripa, aja geman mbok unsurno nak kowe saiki gemah ripa mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala kok aja sampe. Mergo kowe nak unsurno krana ndonganem krana ibadah, berarti Allah ngekeki kowe buta sebab yaiku ndonganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham nggih? Tapi ini makam dua ya, nak cara syariat jelas gak perlu begini, gak se-ekstrim ini. Kalau baleni malah. Contoh paling gampang ya, di tengah adat santri. Yang paling gampang adat santri. Karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean is latihan ngiai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali jajah kiai Hizib Nasor, buh Hizib Saifi, misalnya. Buah orang buk wocoh Hizib Nasor, jubule ke ijik urib. Orang mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah jom moco Hizib Nasor aku ayem, santet ramanti. Pertanyaannya pangeran jemben, nak jenang ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong moco Hizib Nasor, kok selamat? Jadi nak kue saiki ngunsur, aku iso mangan mergodungo, aku saiki dirisi mergodungo. Lah zaman ke cilik rong iso dungo, kok iso mangan? Paham ya? Arti ini jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atau minhu fayakil la fahmuka napa anhu. Misale kados kula misale. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah kaya sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok kok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semune kula pinter mergo kersane jenengan. Dadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Lah mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atena al-hikmah sofia. Manusa teori ini mesti keliru. Ora nek wong tambah tuwa tambah bijak pengalamane akeh, lah tambah tuwa tambah pikun. Akeh to ora? Saiki wong sing kakehan pola wayah kadang mas mati malah kakehan pola. Ya akeh. Zaman nom ayo jare wah sahabate cek gedhe. Apa sik wong tuwa-tuwa? Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tuwa-tuwa 70 tahun bakul es. Pelecehan seksual ambek anak TK, iku tuwa ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom kliru kan nyatane sing tuwa maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung kula bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anake Ahmad Dhani, anake Hatta Rajasa misalnya, kecelakaan nabrak uang. Gara-gara sugih. Dikai mobil mewah, mulane keluyuran terus nabrak uang. Ini saya sebut nama bukan karena ngerasani, kok terkenal teng TV. Jadi rana gunane tak simpen ya rana gunane, diterang ya rana gunane, wong karuan neng TV. Artinya orang terus mengunsurkan, berhubung sugih di mobil, mulane uraan terus nabrak. Ini kalau sering diomongin dia, ngoten, pas kundangan. Ini kok gara-gara sugih, terus mulane kedampalan. Ya cara melarat ya, gak ngarah nabrak uang. Mereka menganggungnya hotel. Wah, menganggung hotel, cik iso nabrak uang. Parahnya nak melarat banget, radio hotel. Melaku, malah iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama, bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte yang dalan-dalan, wah, gak radio duit. Mari ekonomi, jadi ini lonte. Angel kan? Kecelakaan arogan dosa ya dianggap krono suke. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan.
gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Lah saiki lonte. Dadi lonte dari sebabe. Sebabe napa? Marat. Sing kena tak ndel omongan sing sebab marat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe akeh, di babon 40. Wong ngunsurno. Sugih. Saiki ana lonte melarat, bedina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih, mergo kapok. Marat. Lah, lucune analis ngene iki tetep aja gepung pinter. Lah ulama berhubung sithik isine amune Allah malah aja kowe suwe nak kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling degep wajar. Mulane kok tak wong bingung aku dadi ulama. Lah sepeda kok bingung. Lah aku api pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe kelirah-kliru tetep degep pinter. Ngunsurno kecelakaan krono sugih ya pinter kok ngunsurno lonte mergo melarat ya sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini-begini dari ulama ya entek ana oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat ya repot ya. Lah tapi misalnya ana gerakan ngono kok kowe nentang gak dianggap anti sosial to. Dianggap anti napa? Tapi ke ulama kok melu gerakan pengentasan kemiskinan yo goblok kowe wong kok nentang kodok kota. Mana ulama mesti disalah pahami gerakan-gerakan macam ni. Heran tak sama ulama. Ada gerakan gini kok diam saja, diam. Wong bingung, wangkep diam. Lain mana ni ke? Betau jadi ulama. Betau jadi nabo ulama. Kau sentek ulama, kau sentek nak kau nosing. Jadi lengi-lengi. Ojo geman peparinge Allah. Kau buat unsur nomor kau kue tahu dulu. Ya dulu kebutuhan kita mergo kawulon. Semendening Allah Subhanahu wa taala. Tapi kok nak wis kasil untuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi yo tetep donga, tapi nak wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabban ilal ata'i minhu. Ya mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Salir wis tuwa di rezeki dibantah. Mergo aku donga. Lah zaman cilik orang iso donga kok wis direzeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale kowe jamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tuamu mulai ngrumat piye? Ya iku wis direzeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane TKI ora tau donga kok direzeki. Misale duwemu akeh mergo duha, lah sih ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah aku yang bisa kira semua akeh mergo jari mergo duha, lah Cina tau duha tau. Duit akeh di. Berarti duha bek ra duha mandi di. Mandi ra duha kan? Malah ni duha ya duha wae, nak pe duha duha wae. Lah kok nak rezeki mu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran Nabi ana uti kei. Bar to. Lah soal duha, lung sujud pangeran kok salah, lung sujud kok salah, sujud ora bakal nopo ta? Salah. Miki makom hikam di la yakun tola buka tasabuban ila apa min du fayakillah fahmuka napa an wal yakun lan ana apa tola buka alim dungo sira wal yakun lan beke ana apa tola buka alim dungo sira utawa wal yakun ge sami biasane teng Quran ngger sapa ge wal yatamat tau wal yatamat tau dadi Quran ge gadat kadang lam mudhara'ah diwaca langsung ya teng kene sapane wal yatamat tau wal yatamat tau liun fik du saatim min saati. Tapi kadang nopo sebut ini ya pokoknya kata lah roto-roto khilafi sapa niku lam mudoro'a niku wonten sing moco nopo nopo moco kasro wonten sing diwoco sukun nopo lil khifa. Nah ini kaya-kaya nak moco ono sing waliyakun tolabuka ono sing moco waliyakun nopo waliyakun nopo tolabuka kata ini kaya wal yatamat ta'u wal yatamat. Jadi misalnya lam mudhara ana so liun fik du saatim min saati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladina. Iku nunjukna lam mudhara'an. Lan ku apal Quran syukur. Kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah. Yen Quran niku mewakili semua bahasa. Lam mudhara'a diwaca nggih wonten nggih. Kados apa liun fik du saatim min saati. Tapi nate disukun ki nate dinggo wal yakhsal ladina lautaroku. Nak mboten diwaca wal yakhsal to napa? Wal yakhsal.
Terus wal yatalat tof. Mestinya kan acara nahu yang sakit mau diwaca wal yatalat tof. Umumnya buatan Quran dong. Tapi kan kita itu anut nopo riwayat. Ya. Sing ana riwayat loro gini ku wal yatamat tau. Wal yatamat. Jadi itu mereka sakit buatan nopo wal yakun tola buka. Sakit diwaca wal yakun tola buka. Tapi nak umumnya kiai sarap kula yang macamnya wal yakun. Ya, mohon jadi adat. Nggih, anu sing umum mawon. Tapi nek iso loro ya loro ya apa. Lan ana iso kabeh ya musibah ya. Dadi ya salah sitok kok ora. Marah. Dadi waliyat talatof kan waliyat talatof. Nggih, kados napa liun fik ana sing waliyah. Gimanane padha iki nek manane ya liun fik supaya sedekah sapa du saati min saati. Waliyah salan beci wedi. Sami kan? Sami-sami lam mudoro alam amar. Wal yakun nan beci ana apa to labu ka lem donga sira mergo idharil ubudiyati krana ngetono kemawula wa kiaman nan krana jumeneng dihukuki rububiyati kelawan hak-hake kepangeranane apa subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu donga ben ngetono nak lemah, nggih, ben ngetono nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al Junaidi senengane sambat ben ngetono nak lemah, nggih. Bener Abdul Qasim Al Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome njenengan niku pertahankan. Nggih, sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al Junaidi. Anggep ae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rububiyah. Paham nggih. Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal akhik sababan fi ato'i sabab. Niki makome hikam nggih, kok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa to labu kandunga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Iku ana amanane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atoihi ing dalam peparingi Allah asabiki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe. Mun kula jawab, kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Jadi warai kiai. Padahal catatan rezeki ditulis zaman kowe rongono. Berarti kentuk rezeki mergo sesuai catatan apa sesuai donga sing terbelakang. Krana catatan mulan jare hikam, kaifa yakunu talabukal lahid sababan fi atoih? Sabab. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catatan sing wis ning ndi? Dhisik. Bar saiki kadhe aku ngono. Makom kok ngono mulane. Mbah dolan salam nak dawuhing bapak. Santri ngaji ikhya itu juga oleh nur, nak ngaji hikam murah oleh kedua perkara ini. Lebih masuk akal, bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok-kodok sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya bisa donga aja gede ya. Terus catatan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catatan dhisik tah kemudian. Saiki misale rohin, ditulisnya pangeran. Nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lalu terus cerai rugi tu mau gusti gusti. Paling orang untuk bujuk. Terus akhirnya untuk bujuk tenar. Wong kebodohan, wong untuk bujuk misalnya. Nah, untuk bujuk rugi ni kerana dungo, apa kerana catatan ini skenario ni bismono. Nah, mulanya dari hikam kifayaku nutolabu halahik sababan fi atois sabik. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lan sampean takok, lha gunane donga piye, Gus? Wau, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulane ora ana kaitane mandi tara mandi. Tapi misalnya kowe muni ngono terus ora mandi tenan yo. Ya kula terus bener badul. Wong ora oleh ngaji hikam teman-teman. Perkara niku terus repot dadine apa? Aswas. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam sing jawab Nabi Musa andalane iki teori niki yo. Nabi Adam niku Nabi Musa nate ndonga mbek pangeran kepen muka safa, disembadani mbek pangeran, ditakoki mbek pangeran. Lah nabi paling repot ya Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong nabi yo bener ae. Kowe kok ambisi dadi muka safa iku ape apa to saja. Kepen ketemu Adam, abina Adam. Lah kenapa kepen ketemu? Badhe kula takoki lah apa salah bar? Mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambe Allah hijabe dibuka, dikasep. Ketemu tenan Nabi Adam.
pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nyen Nabi ini Bani Israel, Nabi ini tukang protes mulai umat ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa sholat udah di lima baru kayak protes itu Nabi Musa jadi protes ya Nabi ya Adam anta abul basar kholakoka Allah biadi pertama dilem jenengan itu bapak manusia jenengan itu orang terhormat Allah damel jenengan itu asli langsung sentuhan tangannya pangeran. Nak turunan berikutnya kan ya serapati asli toh gak mulai waktu hubungan suami istri macam mana Allah gak be Adam aja asli toh gak belum gitu gak tanpa pelanta nah. Umpama jenengan gak salah kita rakangelan macam-macam belum gitu umpama Nabi Adam rasa salah kue perlu ngamal soleh toh rasa perlu kan ngelahirin terus nopo suaraku terjadi Nabi Adam anta Musa kalimu Allah kalama kawahu taklima kue Musa wong sing terpilih dingendikane Allah iki nunjukno nek nabi di peradaban. Bek wong politikus sing bebas sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karwan niat tukaran iku saling memuji. Wis karwan niat tukaran saling nopo? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallama kawwa wa khtaro kawwa dipuji-puji. Kuwi rak Nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih, jarene. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe ana gak tulisane apa be dosa. Nggih mun wonten. Sedurunge piro sedherenge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampean bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Nggih dhisik catetane. Salah Nabi Adam ambek catetane bakal salah dhisik ndi? Mulane Allah terus fahajja Adam Musa kalah dibeli Musa. Akhire pamit ya Allah pun wangsul tapi mergo kalah. Lha iya salah Nabi Adam dari perkara mangan wit kholdi. Jare wong syariat perkara digodhok iblis gak mandi, terus digodhok lewat Hawa, entekno oleh mau ngomong, tetep faktore ku catetane. Paham ya, entekno oleh gawe rumus, tetep faktore napa? Catetane. Lha iku makome hikam, kaifa talab, kaifa yakunu talabu kalakhik sababan fi ato'is. Oh, hikam nek kagum ngendika membombardir terus. Jalla hukmul azali ayyan dofa ilal ilali. Jalla moho luhur to bersih. Apa hukmul azali hukume zaman azali ayyan dofa ingin to terkait atau disendek apa hukum azali ilal ilali maring piro-piro alasan. Gak mungkin hukum zaman azali bergantung dengan hukum yang datang kemudian. Loh gitu, sama saya tidak beda. Zaman yang azali itu sama manusia tahu. Dereng kan? Terus wis dicatet ta ora anak soben presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Penggemare sing entuk ya wis badhi misale terus. Wis dicatet ta jeneng. Mumpun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetan ing zaman azal. Mboten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman azal. Lah nek ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis ning dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyan do fa'il ilah. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodha setan. Digodha setan lewat Sayyidah Hawa. Wis walhasil Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa? Salahe. Akhirnya didakok teng India, sing Hawa didakok teng Cita. Mulane diarani Cita, aku mergo Hawa aku mbah putri. Wong Arab nak diarani mbah putri, Cita atau nopo Cita. Terus suwe-suwe wong diarani nopo Cita, Cita sengkatan nopo Cita. Mulane nak Adam disepakati turun teng India, nak Hawa teng putri teng Cita. Suwe-suwe borong atas tahun nak jadi Fatul Mu'in borong atas tahun ngalor ngidul boleh ibu cune ketemu nih teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarine aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung, iku sapa? Kenalan. Karena kenalan sesuai ngerti nek kowe Hawa, aku Adam. Terus diarani Arafah, saling kenal. Lan cara Fatul Muin diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarine ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Lah terus digo tawasul perjodohan ngono. Wis silsilah ngono, jane kan ben rodi iki. Ya tapi iku silsilah tugu itu tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh? Akhirnya pemerintah Arab Saudi keselan ngecat. Keselan apa?
Mergo anggere wong perjodohan kan ditulis ning kono, dereng kok kasil. Wong sing ape wayah lae do nulis ning kono. Dereng nek ditulis ning kono kok kasil napa? Wayah. Bariku di napa? Dicet. Engko ditulis meneh. Dicet meneh. Ya crito iku pancen bener ya. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam mbek Hawa ketemu teng budi Jabal napa? Rahmah. Ya, tapi nak terus digowak tawasul perjodohan itu rumah saku rano hubungan, apa mungkin rano apa? Buat nanti apa hubungan? Ini kalau kita datang Jabal rumah aku, kalau dengar ya bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis. Nah, aku mau percaya hikam. Bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu? Lora, lora. Lainnya kau diiat nih, kau diiat tu tengah Arafah mau delok langit ini tu, delok ini tu. Sampai kancane bingung, mau ngalih mengonon Arafah rasu kok. Nganti Arafah bar ditakoki wong. Ya Syekh, koyo jenengan ora ndonga, dungane Arafah ku mati. Aku ora ngerti pangeran wis bingung ngapa njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo iku delok ayate pangeran, delok kekuasaane pangeran. Kok sempat ndonga wis ora sempat. Koyo ndonga ora arep-arep rahmat pangeran. Wong rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep. Cek sombonge kowe lah malah makom ngono kono. Ya tapi makom ngono niku kacau kan cara kita-kita kan. Tapi tenan, kalau yang tengah rupa, yang itu dulu, jaluk nak runtuk, runtuk kita akeh kok abis. Kok nopo? Jaluk. Mulane likul di makom menrijal, walikul di rijalin makom. Jadi kafe uang mesti ini di makom, kafe makom yo no aktor ya. Likul di makom menrijal, walikul di rijalin makom. Jadi makom mesti ini dia orang sambut untuk teman-teman dia cara syariat kita kondung. Cuma dia. Kudu buat anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wes keliwat kok didongani. Malah ni jalla hukmul azal ayam dofa ilal ilal. Jalla mahluk robo hukmul azali hukum zaman azali ayam dofa ento terkait idofanu terkait itu kasan dek nobo hukum azal ilal ilali maring piro piro alasan walami inayatul.